Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam rahayu ya. Ketemu di channel Maknya Sufi Vlog. Maknya Sufi Vlog hari ini yaitu mau membenahin perut adik yang apa deh? Selalu apa tuh? Kembung. Oh, kembung ini lambungnya berarti. Ya, aku ucapkan terima kasih ya yang udah menonton video Maknya Sufi Vlog. Semoga bermanfaat dan kuucapkan berjuta terima kasih dan ku doain semoga panjang umur selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halo sayang. Hey, good. Good. Laila. Pun, nggak ngotot yes, ketinggal. Yes, yes, oke. Okay. Sama tak ketok lo sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Menahin perut ya. Semoga adik saya selalu lah. Inilah lah naik ya. Ini lambung naik. Ini angin. Ada angin, ada tadi belakangnya. Kemenduguran bu, ingatan bu, oke, pun, tapi kadang yuk kerucuk bu, mana ya, penuh dong, nah ini kok nggak kita ini, nah ini uratnya dari atas juga, pada luar sini, penting kok pertama, menang dong. Aja cepat kau sabu aku. Oh, dah. Lo nak kerucuk bu ya? Iya. Wah. Kerucuk. Tapi rasanya warak. Lagi, munggah kapehe, dah. Iki kau si anu dok. Kan ke atas banget ya. Lah ini, sampai ini. Ini jalanannya bu, pikiran. Cukup. Angin. Iya, cukup. Semuanya capek nahan barangnya. Astagfirullahaladzim. Tapi ndak kena skrocok. Coba pikir sangat mental. Nah, segini. Lain segini. Mata ni pun angin. Karena urat lho, ndak urat kaku, lendir-lendir cilik jadi gede. Besar kan karena nahan. Nah, ini yang dari boyok tadi ya. Ini. Nah, si sering sakit kan mriki? Iya. Napa gagalane ku nggih? Apale sakit niku nggih, tiba niku nggih. Iya. Nyendek padha kek. Kan keser Bu kae. Oh, kae kae puwarah ya. Aduh. Aku koyo ketemu mati, Bu. Puwarah oh, lho. Saya boleh resi ayu. Ketemu mati. Ya boleh ayu ni adik iki arep bali. Bergembira hati. Bahagia. Amin. Monggo saiki ditukono tiket nang sebulan lek opo. Amin. Cek dek itu kenyangonian dek ku Ustaz tak doa amin jangan mengharap pasrahkan Gusti Allah ya kan jadi ya. Awak dewe seandainya sujud syukur alhamdulillah seandainya enggak ya udah siap gitu lah insyaallah ketar gimuk ale ayo resi tapi mengira bu akhir-akhir ini gimuk ae soale mlaku ae mlaku ta mboten iki lek mlaku aku mboten cuman pikir nggih okay. Cek tulang nah gampang nek gue bedak ya putih ya ndak ya bedak ibu gampang ya semarap gampang ah eruh ditembak omahku ya tak bedak ya orang ngobrak mahal bu cat bu lah kayak kan 2000 cat nih kira saya ini mahal 400 berapa ngono 1 kilo bu kasih murah aku aduh aku rasa ini kayak ngeluh bu tapi omahmu sih gak nih bu muda enggak oh anak alhamdulillah tapi kira yang ngecat bu misalnya
tahun piro? Ngecete 2 tahun yang lalu. Ya Allah, mau lagi wae kok mengangkat 2016. Ya wis wae ngecat kuwi kok, tapi wis wayu. Nah, edan. Tukang ya mahal. Tukang ya mahal. Bu, aku lagi rasakan tukang sehari 150 dikalikan 1 bulan aduh ngeluh, Bu. Iki sing kene, engko kan sing kaya gede. Nondo, dadi kan kudu dik mangne karo kene. Tapi karo keser sama. Nah, iki lho, bendino keser, Bu ya. Minahan kayak sama orang aku korset gue orang telaten anu bu luas aku ribet nih lo korsetan tapi sampean karo dia niki pancen cek segeri gini pancen tak aku baik awak bang utang barang niko kini barang kakek niko mbules pikir kayak urep ora urep mati ra mati ngono kok piye ngono kok mogol mogol sampe lare ayu niku ngene nek sanjang kula mbak samane kula perawatane gawe larang-larang tapi sampean tuh mbak koyo kok gak kopenan pikiran sampe dhek iku nangis bu muni ngono ning aku nangis dhek mereka pikiran nggih okay. iki nyelompet ning kene lho nopo sing sering kan nggih selain ki turumu kan miringe piyen ra paham lha kula miringe mriki lha iya kuwi no nggih lha kula mapan nggih jam setunggal jam iyo. Setengah kalih ngoten iku miring ngantos isuk jam 6 nggih ngoten iku lha kok iso kok mboten alian lha kok iso lho nggih ngoten aja nih Bu terus nah aku alian-alian lho alian ha lipus no bohong nggih kesel ndok kesawan kesel marah. Nah, iki kan sik kerucu. Nggih. Kok ngene mangan ya males to, Nduk? Penuh terus, Nduk. Duh, kayak kok dinget cabe yo. Aduh, dan plastik-plastik. Mana kok? Sampet lho nek ra kepangan. Wis kangeten piye? Nggih, mboten apa. Lah mangke ra adem. So. Lah terusnya Mbak Istia mriki. Iya, dek urat tapi kongkongan dek kan cek repot rek. Tepen ta. Dek duwe jere rene duwe sitoke. Tangane kesleo, jere sikile kesleo wis tak sit kapan kae kan, terus ganti tangane. Hari alit niku. Iya. Mian sering video. Sing jenengan tepang kali mae ngene iku lho. Eh? Jenengan tepang kali mae to. Sing ngobrol kali mae. Dwi ini kok tau Arealis ya Dwi sing partem ini kok tau oh lainnya sing gaine sing neng nor sing neng lantin barang amor kalu di Dewi kalu citok Dewi citok Dwi oh sing kali lari rambut keriting gaye ya ya sing keriting dre oh di Dwi di Dewi kan sing keriting mungkin miliki jirene tapi ora kan keselio tangane terus tak omong tak kan wujudin gini-gini cobi mak jenting ali yo moro aku ora moro yo ya utrah dah sama semayan semayan karo adik-adikku dek istihar sampean pancen aku tak niatin ngono yo saningalah tuntun arene rasida rasida nggih ngene kan yo kan sesuatu mungkin aditon sembilan paling rampung iki ngono es berdun gape longgar hamen kerasa luwi ya rungun urung dok pancen ya sungun terkadang rasanya tenang penuh Wonan dhewe lho, Nduk. Ya cel kok an dhewe. Didoakan mbah, Mbak. Rasane nek mboten didoakan tiyang mboten saged. Soale napa kurang rusak napa? Iya, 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 iso.
niki lukisane pun kata sing kata metu metu kan tak kon entek nih gua terus entek terus tak kon kontrak nih singgih lumayan dok larang adikmu lara di kontrak kan kamar apa bu kamar kantor kucing cekono kan enek kamar enek kantor oke okay. Lawang ya podo itu apa apa atau sing temui kita di kontrak enggak biyen wis dipendang mangan dek iso usah. Wah, akeh pisan kok. Kaya sing teh-teh sumbu warang ya wis ditokne akeh. Niki sinan niku sadyan minuman apa pripun? Enggak ngerti nek masalah ngono kuwi. Enggak. Orang ngerti kantor ya ora paham. Lah ngene kok. Kok enten minuman? Minum apa? Lah niki diminum dhewe, go balik. Kan ngono pas tuku murah, engko salah digowo nggone omahe kono. Oh. Enggak, ora nek ngono ku ora. Menen nek nek damel. Kadang biyen ngono kuwi kene kan rada sepi kerjane njopo ngono kuwi nang kerja ning koyo warung ning toko ning apa wae jam-jaman. Partai moten. Heeh. Wirangga nae. Lah iki sak plat teko dhuwur iki kok lampu kok WC ya deke. Aku sing ngomong. Ngewangi doain. Mulai 2019 kan Hong Kong kan parah nggih covid jadi tak kon ngono kuwi terus sing kerjane njopo kan wis ditokne bahkan kan sepi nggih wis tau ngomong piye cara ngomong karo ngesor kan apik rawang kae sing terus iya nek ene barang rusak apa kan ngomong karo sapa kok kono tukang ngesor kuwi nggih tak kon ngomong kene. Oh, masa. Oh, sing nang iki he. Tukang dandan iso, dandan sembarang iso. Heeh, makane alate. Makane karo aku mbiyen ngomong apik ngono. Ciri omong aku nyeplos sembarang ke oke. Makane iki tak kon ngono. Akeh nduk iki sing kelo. Terus yo dek cicah iki sak tumpuk mbiyen. Piro? Iki urung engko nek anu biyen kae cek covid ya. Tapi yang saat ini pun anu berkurang banget. Oh, nemene akeh. Oh, biyen penuh, Nduk. Iki lu tekan nek iki kaya opo ge. Ngene kan murah perang murah. Ngono. Niki lho arah anu hujan. Iya, ya iya ke murah. Kuwi kuwi kadang dikek wong sok kan ngesor-ngesor kan anu to, Dek. Kau listoran tu, okay. Karek pirang sasi, kau okay. Ngono kui kan kayak murah, singsang kadang tu kayak singsang, wah kayak ngono gitu, neng ngono kan cek cek anyar ngono di tawak ni seneng di, kayak murah, sang, tapi saya rasa ID, dia tak kenal dek ngono ni, tapi aku tak kau ngomong ni, kapan sah, teko ngomong, kan biar dek ira kau bertadi, kerja rono. Masuk besok ya tiang ini. Yo, gede lo masing sentral. Gede dek Romeo, Piero ya. Jadi cece nengwi kamari dewi meh sami nenek lo. Yo nenek kamar mandi nenek kamari gede nenek sembarang. Ira cerewet ini buku. Kamari papa tu pergi gede nganggur untuk gana ira nenek ditak nganggur ya kondisi kan ganti apa. Aku lian ngun bahku aku stop atau kerja sah. Aku stop apa? Saya kira happy. Wong-wong ini ngarang ibu lagi puena. Tapi yang konco aku barang. Aku ada dada sih anu aku nak ngun bah. Aku sih mau ngacak sih ini. Dada itu ora. Dada kan orang yang kono. Yang vaksin. Aku ni orang baik dok. Tindinem laku tuan rata masak rata resik nyamuk. Dandan emang gani. Alhamdulillah. Oh punya Mbak Sisi pas telepon, masya Allah nak libur ibu ngunduh rakoper libur kelak duit. Malah kuali. Juara dek cah neng kono ya, buk laku neng kunjin laku neng jingko ya kureng neng. Nggih.
apa aku biyen ra oleh apa-apa. Biyen ning kon macak ra oleh, nggo ceplek ra oleh. Saiki sak karep. Mengane aku kaya-kaya sembarang arep digawe. Dendam. Sing 6 tahun yang lalu, sing 2 tahun rapopo, 6 tahun rapopo, sing 2 tahun 2009. Ndak oleh ngagundek, sak meneh ndak oleh kudu telono dawa mbok musim adem panas. Nemen. Ora umum setahun ping 7. Aku dhewe kuat 2 tahun. 2 tahun jire kok nambah kah terus oleh ngendi besar kuwi dadi mung cicip lah cicip blok nggih tak jegar Pak Le terus ben apa wong tuwa terus uce gaji piro ya padha ning kene kan rasa tambah mah aku jahat toh hooh dene ngoten lho wis taun ping 7 lho Liana aku rasa, kayak baraku ki ping telu, terus aku ngomong, wong kuwi nek si amora bakal iso aku, kon melu kakangmu aku, omong bojone, terus akhirnya, terus di elok nih kakangnya sekena omah kuwi, tak ye kuwi, terus sing jahat kuwi kan anak ragil terus sing lanang, kuwi kan anak mantu jane, tapi karena aku gak, aku pinter, kabeh jempoli anak-anak ini. Oke. Okay. Bian ejenku tuh Mbak Umul, Mbak Liwa, bendino tukaran. Ayasan. Iyo karpe aku kon metu nek ra kok ndemenit ka. Maca tamat tenan rayu hadi ndak gaji. Tapi mboten di Pulau Solo jenengan. Man ajeni medal niku. Ora apik mung aku manut. Kiri tak anak kan gudi yang tak bontak gendong ni. Aku bang tua aro anak lo dek. Cak gudi. Ya terus kan habis pukul no tak ano. Misal no terus. Oh, wonge api. Cai dek Fitri ngayu pernah rene kan? Cai yo ber yo tau kerja nego ni kui. Anu Mbak Ayu ni. Tapi amor kaya ni kok nak. Terus saat ini sing ten pun di sing kuntong lah bos, badannya kan buat nanti kepanggil ni. Kuntong mati tembai. Okay. Anu si Ucen ya, kahani telpon. Tapi cut ya, dan tua. Dan gua ada piye di tombok piye, ada tombok piye ya. Kayak waktu ni kau ingat. Benak nge status yang dulu itu terus kata ngomen, setiker. Nyapa? Kerjanya ni cintra ada pengacara. Oh my, kena diton juga mudik dia sebelah. Nanti harus meruah mahu suke pemerintah apa dek rumah lo. Maksudnya nyewa ni, yo negara mumpaman. Kau oh my singgun tunggu sih kon gue nikah kangi. Singgun imbae. Kau imbae makan pecah ni tetap temerikong ni. Iya. Tambahan ni kau ucal-ucul mawon jenengan. Nek Mbak Siti jos bendina subuh. Mbak Siti sing tempundi? Sing nek kuntung wong amur karo aku sing dinter. Oh sing terakhir niku nggih. Duh, sing dinter meneh. Oh sing dinter meneh. Sing arep saiki. Cah Malang kan, wah pek masak pinter ya. Nggih niku sing jenengan sanjang. Mbak goreng. Tanah Arab saat ini. Cat sini. Dede, anak ini ke? Cina. Terkadang waktu ni kok kepingin tanah Arab, tapi kok tak ngerti. Kerjanya berat, gaji dede. Arab. Nonstop ni bu kerjanya. Nonstop toh. Tapi dede kan masih ape? Bukan dimasukkan biyen toh. Oh, asing kulo beten ini pula ni. Kan waktu ni kulo bu tiang laki-laki ni. Dan tergantung karo dhewe sih. Nek wedi wegah ya wegah. Tapi mboten disiksa to, ngati rasane kena nek mboten purung kan disiksa, Bu. Ya mbuh yo. Mung gojo mare ya ora ngalami to ngampek lah. Nggih ngene to. Wis aja niat lah. Nek wis
wis anu ke wis lah wis bismillahirrahmanirrahim mlangsur iya ndang rabi ge ndana kita pencongan dah itu time to sina sina 20 ah mukong heli tua time kan bisa ini kan bisa kan bisa ini dah kutuk-kutuk okay. Ini kan ngenenti singan kan ketero deh singi cik ganjel nanti cukup sekian dari Maknya Sufi Vlog. Apabila ada kesalahan dan kekhilafan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Arta telok nih, tapi gak mau. Dah.